Pemerakan konjo Endos Umarotosi Meringsangkan Borong Pingso Yang akun Tari Tome mencari terhenti zaman purwo kulit lalu dia membangun mensanggan purwo pangreksa Semoga terima kasih Wasana rahayu Rahayu kang sanyo Pinanganyo Ilahi Ilahi Namastu Namasita Namastu Sanggong Jakarta Sono tunggu kami siksaning Sono kang sinawang langit luhur Restu masih santun Lampai meringgit Purwo kan jinantur Tutur ketero pula Melihat para diu Rimo sitomo-tomo kan menisoro Karanto yang ingin jaman purwo Wini sugo Rahingkan dinomo-dinomo pinalai Kamu meleko Mangkita kapasananing itu Pandito kalam dama tuko-tuko Kamu Panggunggung sang moreng koto Hari ini kali itu Kang Pinokot dikaning cari tombol citeng kali Engkang kahebat bidoso Eko dini siji Hadiri ini dosa 10 kurmo kawiritan Dari jagat saiki Kata kita yang jauh dengan sinunggu berdiri Kaum bulan yang akoso Kabeh samudroloyo Pandiri kata yang sanggahan Yomonanas Lamun kode uboyo Senadyan kesultanan sedoso Senadyan satu sedatan jangka Bigo Adia dini galbu itu Saiki panduan pun kadi sajigo Kepari olehkan hatari jagat Gumalan nagari wiroko Engkau menanti mongkot bareng carito Murcik dan kami
Dasar gaya kasabat panjang kunjung pasir ukir loh Cinari panjang dikisik dulu bikin dulu lamun koki memberhubung lari nagari roko sepinten dawangi negari saya tiga kota panggil libur kami darani dasar jeru tancepin kandil dibetengi liar tegani pasir samudra ukir gitu li negari projo negari roko saya tinuterakan sambut budaya kinapit aktif hargagem ngananaken parbit ngiringaken padusunan liwat pategalan ngayunaken bandaran agung loh terus kang sarwa penanggur bagi Jinawi orang kang sarwa pimbas kalau mobil nagari roko sakit sebat negari kang murah gugur kalian wastro wekasamahana gemari Pak Karto Toto Turut Raharjo agemat suhuri Pak bosok masa kata para kawula ingkang tumindak laku dagang boten ngomongaken kawula dari roko senajan sudagar dagangan nang uga saking muncul terima pantaran rapi dilihat ono bukti datang loten ingkang keparang nipto pringgo bayani margi labit dapat ono karsang sayari margo uripan pratonde kata berkawulo ingkang sami nyuwaka negari roko katitu saking pasangan wismo karus toro jejel uyel anaribek bersasat tumpang talang tumpang belandang abek juga tepuk taritis papan liar kawis toro denyo rupang Karto sanggi murkawulo samulindakkan bawing kombinasis babakan sariringlek ingkang tundunipun menuju dhateng kemajuan penegari langkung-langkung sanggi murah among tanah lalu sanggi ndakkan bawing kombinasis babakan petamen bekasan dan tanah terlepat petangan diro genero ndawati wiji wonten ing siti pategalan mirah pasar bilan sedaya manut dhateng pranataning mangsa toto yo toto kanane yo toto kawane yo naire yo batine ora mekar alis ing Durjana jiji pinangka pratandha raja kaya raja darbing prawan ingkang hawarni lembu maso kudo mindo ayam kandangan datar wonten ingkang kinancangan lamun rinaglan wonten panganan lamun laju wangsul wonten kandhane sowan Raharjo para menteri bupati nayakanipun jumedhap saking Jepawadi Mahal Kawula kawis toro saking Saikodoyo sami-sami ngangkat karyaning bojo junjung grajating bangsa datang wonten ingkang tumindak ceceran Widyoto labet bola cara sing majri dumateng pilarat ting malindra boten wonten panjenenganing malindra ing rajagat Pramudita ingkang kasungan ing akasa kagugem ing luhur kaum ing samudra kapadangan Sanghyang Surya kasucinan Sanghyang Candra datan kejene pabiwarti negari Roko dinusa jugani Malindra ingkang berbudi Bawalaksana Adi Paramarta Balabha Indrana Daya Buga Limintu saben dina tansah pati Dasutama mulang Ombaleni Jangkung Prangapupuh Agung
agung dene tiniti preksa luminten pangrat utama ngapura pati wadya dasar Harindra kinajek sesawining ratu ora mokal terus padhang tingali ageng obore dhuwur kukuse tebi marani lamun kok kasusul lokat jero presan yang bodho dewi sajukane nalindri kang agung dene kadang sinten dosa namane Lesri Malapati Ulodo dosa sekrona marang ratu Malapati Wisnusani yen disangata ing Yoko wiranipun den injeni den injeni sedaripun den dadake ibadu Prabu Mas Malapati ya Prabu Dirgandana Prabu Mas Malapati kepala mbak awatang altur jing Gundala luwet wonten negari Wirata kepareng mangagen tigang perkawis antawisnya Mingkratyana Gendrayana Bumi kapetak Mingkratyana sang mutu tansah tumindak lakukan dhateng para kawekasih ninggaing para kadang sentara nadyan kadang sentara tinulutut kabudana marang trep kaliputanipun nadyan kawali arjuna labutanipun tumrap negari Wirata kaganjar Gendrayana labuh sang mutu tansah tumindak laku utama katanate kagungan mungsa Bumi kapetak ageng pernawayo sanata persasat kaya tumangun celak ing Pataparaja liyane garing kang sami mungkul dhateng sarwa limawani bondo-indo Pakara sami masaken kundukan Narendra banyu-banyu jenggal diri bakal dadi sukya nyang wibuli lumati saben antara mangsa kapundhut semanten kari bawane sanata sang Pertonggapati marang sang Nagasa kepareng sang Nata ngawitenaken kasuwargan agung sinten ingkang caket wiswananira mungging sang Nata satriya kembar kemanikan kembar pasuryan kembar busana kembar kasugih dan kanuragan yen punika tasih pernah kadang taruna mungging sang Nata ingkang lenggah wonten ing Kadipaten Tingkapura kekasih Raden Upakenca miwah Raden Kincakapa suwangging sang Nata Pinata Trajananira persasat suci jejer kenjangit astana purancang uga konjung perdewi kasambung ukul piswananira putra dalem sang Nata ingkang lenggah wonten kasatriyan Kadipaten paling dalem momone Dipati Raden Utara Raden Utara ngeraken pisanira sanggih kang rasulan lamun tinobring kang rasulan blabar ing samudra Tambanepi pindha dayeng dunya pacat suci kala pangayan makan pangurang ngayan makan dibantu lan nyentanyaken dengan obrol pisananira sang Nata kawin kan pindha jadi rogan persasat rodya binaban si kempanan sanggih kang rasulan ingkang kanthi namung swantening Prabu kaya gelak ingkang kemasan ingkang anandhut kaya rina pantaran ratu sampe ganti pating salendra pating calangkring saya amuni asli seneng swasana semantara sang Nata wis keparenggas nyoba lingenan kasurga pangdan sebarang wangi sakebat kasturi ger mawar dondo-indo gandane ngebuki paswana kono pamanipun sang Nata lenggah nyoba abdi dalem jajan ingkang dalan kuwi anyemekaken tambur sompret mriyem peluruten ngatunggal ingkang wis mengko wonten madyaning alun-alun
sepanengah gampar kono diandhalaken sangge kang leswangan sekti sanulira ora kanca maji kanca dojo sapsek mung
Sono maneka Sipapos piteng Budyono Nyang panjrat ingkang sarana krama Renggeng maneh narawata Obro prabanyo Semina Kenyaring bejo Lera kilat sisir dan hati kagandang amre Sebarang mangambar Sebarang mangambar aku Kamu siro angga guru kaki Amilio manungso kang nyoto ingkang becik martabat sarata kang rohing hukum kang ibadah lan ngirang
nanging syukur oleh wong tapa ingkang kusangukur tani kerpawan liyan iku pantes gurono kaki satane jagat pasisan itu jagat dulu bato putra kunggir utara wonten timbalan pangadhawu Kanjeng Rama Dwaji ngiji mawantu-wantu dumateng ingkang putra pun utara ayo kaget jeneng sira ingsun tingali sowan jeneng sira mangarsan ingsun padha kanthi harja kula utara Data pun dikasih pinambi panandika dalem Kanjeng Rama Dwaji kepareng sabda pangandikan pun Kanjeng Rama kula tampias to kekalih kula pundi saengga jijimat kepareng Kanjeng Rama Dwaji dipesa biswanipun ingkang putra awit saking panesti dalem Kanjeng Rama Dwaji sawanipun ingkang putra wimantu ing kadharyan kajaipun kusum kepabekti kula kunjuk sandhaping padha dalem bisa temen dadake gondong rasane langkung semono nggon ngagungke asmane langkung tak tampa kula kok kajaba iku ingsun sedya desa ingkang katenggen prapta ana stinggil lan turasi sipan ingsun pamanila sakarone yai kenca rupa apa saketara nggone kepareng prapta enggak ana stinggil utara matur kepacan dia diluput buku Kanjeng Rama Dwaji kepareng dipesa rawitipun Kanjeng Pamanduka kinca kewah kinca rupa engetipun ingkang putra sadèrèngipun Kanjeng Rama Dwaji miyos wiyata sejatosipun Kanjeng Pamanduka kinca rupa sampun saotar anggen anganti wonten stinggil pramila sumangga Rama anggenipun anacarane dumateng Kanjeng Pamandrawi. Iya, lamun tak parangake jeneng sira semene sawetara kula nggih dados dika Kanjeng Rama Dwaji. Yai kinca rupa nganti lalu mangsa pun kakang asung pambagje panjenengan para sakarone. Mulukan sapa iku Yai? Pun kakang ngaturake pambagje pamokrami Raharja Pratane Yai
ana ing pinggir negara Loka Yai Rupa Kenca Kenca Rupa gagap indikasi pinanti pengendikotan Koko Prabu ingkang mentah mati ingkang keparung pangan Koko Prabu kula tampias sekali kula pun bisa inggih jimat keparung Koko Prabu ndhewe sesuatu kula harus saking pasti dari Koko Prabu soal kula ndek mangke alangan setunggal menapa kajai dipun pahati kula kunci senajan to ing rai Kenca Koko Prabu nyaosaken pangabekti kula kunci Yai Rupa Kenca Koko banget panarimanipun kakang utara wonten ingkang dawuh krana ayo jegeswen tak awanake ganas pangabekti lawan pangamirus karo kula dados iki Kanjeng Paman Kenca lan Kanjeng Paman Kenca Koko kajawi punaturaken panggadhi kula nyaosaken pangabekti kula pundi anak tunggal toro langar dosa pamuji pratanipun paman nanging kalahadian bekti tak tampa nggih iya nggih bekti tak tampa pangestunipun paman tanpa pengendikanipun Kanjeng Paman kula pundi sainggih jimat Yai Rupa Kenca sejatine sakotara benipun kakahangan kanthi swangi ana ngarepanipun makan pesasat pengantian kinipun makan kaya dene ngenteni saking batu gabus kumambanging watita kekasan akare peteng jejet lelingan jagatipun makan nanging bareng pun kakang preso Ratani Yai sakarun ini sak nariko padgan kerawangan kaya dini limah kuanci bengi kepapak obor sewu soko panenipun kakang ora mulya kalengganti ku bisa padgan kaanane namun topun kakang ngompo atur Yai sakarun waduh jimat ingin loro ora menaika gaya lepat awit suwanipun kunai suwandat keparang Koko Prabu nuturaken sisah beliau pangasam ora dadi apa ya keparang lajeng ingkang layan dipreso menapa ingkang dadosaken biyantaning kendali keparang enggal kabar barno dumateng ingkang layan ingkang layan sedhengan ngerti jenggo nilingake asmara mulih terwata wiganget pangendikanipun Koko Prabu lenganan kandhi lorian condro katawengan sumureng tias kaduritan kabratan ngeruci Ramang driyo kakujan wisirso Yai Rupa Kenca Rupa
penggali tunggakan bisa tak kandhati dening nyanyi kaya dene suduk gunting tatu loro tegese ana rong perkara kepareng rajing ambabaraken ora muga ingkang ndadosaken telung penggali ingkang sepisan bisa ndadekake gonggong marem atinipun ngakang rikalane yanyi nganakake pasar anyar ana ing nalun-nalun Goro Wiraka apa sebabé ndadekake gonggong rasane ati merga ana sajroning alun-alun kuno sing kok gelar tontonan-tontonan ingkang kamangka tontonan iku mau wis suwe banget ora katon tegese yayi mestakaake budaya Wiraka sing suwe ora katon katonake ana sajroning pasaran kamangka sajroning pasaran ingkang padha amesani ora mung para kawula kepawakeh para narendra sing padha nitipisa kahanan jroning pasaran kepara agus kumekak pabaran akeh wong negara sing tresna karo kabudayane dhewe. Nah, kuwi sing ndadekake apa? Memang gumunku sing karo negara kula dhewe saiki malah katon arep ngedoi karo kabudayane dhewe lagi. Sedhuwur negara tresna karo kabudayane dhewe apa dadi sing karo negara kula mlakukan ngedoi kudune iku dilalui diwet-wet kepara dikertake wae nggone nggalar seni budaya sing wis lawas-lawas katon iku mau antarane serandul emprak selawatan jatilan sing kuno-kuno iki wajib kok kene. Aku sing ndadekake gombong marang ati ukaken iki. Uga mung wektu bumi Wiraka uga tak gelar ora kono. Saengga akeh para kawula sing rumangsa marang lan seneng merga padha dodolan ana ing kono kabeh kawula payu. Katone ingsun iku lah nitipisa jan nyamur kawula nitipisa dhewe ora sanggara bergodhong utawa nggawa sing jaga keselamatan pun kakang ora pun kakang ndak dhewe nitipisa bae lah terangane apik kahanan kuwi sing marake gombong atine pengakan. Nah, saiki sing ndadekake peteng atine pengakan. Bareng Nyai sakarone padha anake adon-adon. Kamangka adon-adon ing kono kok alani jago kasepuhan jago kanoman sing dudu saling satu. Nanging jejering manungsa jago kanoman saka Kincakapura jago kasepuhan saka Wiraka. Iki sing pun kakang durung ngerti kekarepane. Ngenanake adon-adon kuwi apa ya pancen ana kekarepan pribadi apa pancen iku mau mung kanggo srana mamelake kasugihan kang ora gan.
lamun nganti kang bisa mamelake kasudian kanuragan mumpung durung dibajut ora tak ilani. Mergo wong sing seneng mamerake kasudian kanuragan tembene bakal ketulan watak angkara bugine candala sumengah angah-angah kedah ngakai jagat binen ing jagat pinunjul dhewe sak tinggo ora ngerti lan ora galingan lamun jagat iku ana kang murga lan masisa tur eling ngoyan wong sing kulino mamerke kasudian kanuragan banjur ora ngerti lamun sak wetan-wetan iku sejatine isih ana wetan sak dhuwuring langit isih ana langit ngerti yo lamun dumadine jagat raya iku ora ana sing sampurna yo cara wong mlaku bab adon-adon iku mau pun kakek durung ngerti sing kok tuju iki menyang ndi iku sing bakal tak kunjuk ke preso kalang kayu kenco lan kenco rupa coba galang sulon ya waduh cimata punden kula rapi kate pito saking panyoko bawa bilih kula ngawutenaken aden-aden punika kangge slomo mameraken kasudian kanuragan. Lah banjur karepmu kula ngawutenaken aden-aden punika tentu ing mangke ingkang ningali ingkang amresani boten ngomongaken kawula wirata bener tentu saking wonten saengga nalika drumaca mangertos bobote ngaido para satriya negari raja tentunipun Koko Prabu Engger Madya Candra kapengker meh mawon negari raja menika begah awit saking pokalipun Narendra Piasta Prabu Susaryo tujinipun ngrai kalih tasih saged pun awanaken tasih saged kunjuraken upami ing mriku boten saged punalangaken kunjuraken waktu tentu began kali raja pramila wonten panggung kedah ing mangke buntinangkan panunggu kula ngawutenaken aden-aden menawi Koko Prabu boten kepareng nangani kula melanggar panggung yen ngono pancen negara kita iki ora ana pawungan sing bidaya saking Wandraguna Jaja muntak loro dinentap netra kocak ngundaran ndi Semono cocok kang mawing-mawing-mawing kerokan nang wajah kumedhut padhaning mati ya iku kenco kon trikang adau kaya nadyan amung sak gegaring kantik aku ngerti dalan sing kok tuju ojo semleng antekno nganti Pertonggopati mangrangsang ing akasa namun kok ing kene sang Pertonggopati mangrangsang ing akasa dilungono jandu kasepuan panjenengan ingsun dhewe sing pinangka dadi jandu kasepuan mergo kalenggan iki ingsun percaya marang Pramseta supaya upaya jandu kasepuan mula antekno nganti Pertonggopati panjenengan koso nuwun sewu
Prabu Prabu panguwas tunggal kok ngastani kuwi Koko Prabu menapa anak kula Seta kok dadak kula pados ngenteni suwane Seta wira bicara ora tanggap akhirnya wis kandha namun untuk pertong Bupati Panjenengan Rasa ora ana suwane Seta aku dhewe sing dadi jagote semua kesapuran tunggu barang oh iki saged kula ugemi ngendikan Koko Prabu aku iki ratu ngendika pisan ora kena nglawan aja nganti suwendangan teno ing ngandhang alun-alun kabar sing tak tampa jago Kanoman Raja Mala sedulurmu tuwa inggih pengantake samutara nganti petangga Panjenengan Rasa ora musuhane Seta aku dhewe sing dadi jago kastuan kepasang wiji merengkaten ajeng kula diumpamit medhaling masilan kula nggih pamit dalem rupa kenca-kenca kula ingkang rakyat Kaya sinipit sang neto ing Raka Prabu Maskowati mangertos ingkang dados panuwunipun ing raya dening kenca-kenca kawula ugi nggenipun tansah bijing rembang saklebihipun tegep sang nata kang mubah kang mesin ana barat gedhe babar gondo amri arum saiki mriku perbawanipun suwanipun putra Wirata Raden Seta ingkang anti pawongan genaliwun agare kadyat drukapasan sang kang suwani
Biarlah Caraka kang prapta tinata trapsiranira mungguing ngarsane sang nata tumanduk yen mangarsa tan ono jiwa laras jagat bilu katoro sak pungkulen kenca-kenca rupa ana angin gede lebih tinggi kamangka babar gombang arum ora suwe ana suwane anak kusita anyar kok Bandung kok wangine ora jamak sito Podyo kanthi garjung nggih. Suwan ora ngapani watu. Daka bindika sudina pendidikan bukan dulu winanti harjan suwan itu. Pangadepi kula kinjiko tak kompo. Kanas pangadepi kula kinjiko yo utara tak kompo. Sowan nganti pawungan gede dhuwur. Nanging katone kaya iki bocah prabisan. Boten nawi prabisan menika lari pagunungan. Areng-areng arga mapanipun wonten ing kadegan Karanggede Tapalates Nagari Loko. Ning isih kawulata kasih. Sapa jenenge? Coba katimbalan. Kanjeng menangi nyuwun sewu. Sampun ngantos kaget. Lare menika boten saged genep tata kramanipun. Wadon becik rembige ora dadi apa. Bocah nom-noman gede dhuwur. Padha kanthi raharja suwanmu ana setinggil lapa. Seto. Kula Rama. Iki perbawane apa iki? Oh, lali kula mboten matur. Pawungan menika menawi badhe matur dadak maling gireng. Kamangka menawi gireng saged ngorkaken bumi. Mulane jampar kuwiyak saknalika kendhiku mlotrok. Onopo Mas Opati sesembaku. Padha kanthi raja nggo suwan pengarsane ingsun. Sadurunge betiku tanpa ngomong. Ya tak tampa. Namun ing proses swanku ya marga saka pangestumu ora nemu sambikala swijata. Tak baleni meneh betiku tanpa ngomong. Ya tak tampa. Wah, suarane gebleger. Bareng tak mat-matke najan to kiyaine gedhe dhuwur jedhek wong simbar jojo jenggureng malah peranane. Kiai gedhe dhuwur ireng iki ireng manis.
Tur sumbut dek-deke karo anak iki sumbut ora kaya abdi Wirata ana sing ngerti yaine gedhe ning sing gedhe weteng lan ora abdi tembung Wirata aku ndak takon aja kok anggap aku iki kambuh pancen yo saiki kambuh banjur kowe wis ngendi sapa sing dadi aranmu kepasan iki lamun kowe ngal kepareng desa marang aku saka kategan Karanggedi dene jenengku Bilowo oke sing arani Jagal Bilowo iku ya kena mergo iku bapakku tukang jagal bapakmu tukang jagal iya namun jagal satu dewan